Sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo mi Kak. Loh. Piye sih Teh Haji? Halo. Teh Haji iki piye to mike gak kliru ta? Ngono iku disawang ta mi sagurunge njupuk mik iku. Aku ketok mik kono tak saut langsung ae. Baikku mikir sopo tibake cilik. Monggo. Nggih. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Sing sebelah kene kok meneng ae. Ambek rasan-rasan ketara. Lho sing metu kok kaya gapura ngono paling. Nggih kan? Lho nggih. Lho, sampe dilono kaya gapura. Lho, antene gak salah sing ngelokno sampean ro iki lho. Iya toh? Apa? Loro karo padha gedene apa ora? Oh, berarti gapura iku kudu gede. Iya, apa kudu gede. Lancak. Kula dongakno selamat sedaya nggih. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Selamat sedaya sing rawuh. Selamat sedaya pamong desane. Ugi selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Apa? Kok nek gak krasa diguru ibu-ibu ngono kuwi. Gak krasa mau gak diapa-apakno. Lho, sampean iki kostume piye? Wedok. Wedok. Terus suarane Jebles. Gak tak kempet iki apa? kepinten. Kepit. Sing rada iku rada pingkup kene. Lah wis iki lho. Nah, ngene iki suwengi tau tak kempit ngene iki ndase biru. Lho, sampean iku wedok kok duwe ndas to, Mi? Ndase penyu. Sami sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Sing penting padha dijawab rukun sareng-sareng nggih. Karo kanca, karo tangga, karo maru. Atur kaya dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun sowane jenengan tumrap kula sedaya mriki nyukani rezeki nggih yuk. Nggih, matur sembah nuwun dalem aturaken kagem sedaya masyarakat Kandangan niki nggih. Aku dibutuhkan. Nggih, matur sembah nuwun ugi Bapak Kepala Desa Bapak Kepala Desa napa Ibu? Bapak, Sugeng dalu, Bapak Kepala Desa serta perangkatipun, Bapak-bapak panitia ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Musikan Jombang ingkang dipun pimpin Mas Didik Purwanto alias Mas sinten Mas? Gundul. Gundul. Oke, kanca matur sembah nuwun katur
matur channel YouTube ingkang meliput ingkang kerja bareng kerja sama wonten channel YouTube Budi Wijaya TV. wonten apa mawon yuk? Wonten cerita-cerita humor yang terbaru CEO yang menyamar nggih Bu. Ngono yuk. Nggih, niki yang terbaru lagi ada. Apa yuk? Campur sari delewong anti galau. Lan babile pengen jenengan pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur belek mirsano nonton kene channel YouTube Gundul TV. yuk yuk. Nggih. Ayo disapa dulur-dulur sapu ingkang sampun rawuh dalu menika kasengkoyong sound sisteme. THJ Audio niki riyen Mi. Niki enten duele napa niki? Napa? Duele napa Mas? Audio nih. Buat oh saudara sendiri mungkin nggih. Matur sembah nuwun. Lettinge dalu menika yuk. Fortuna Letting idolane arek Jombang. Sembah nuwun dulur-dulurku sapu tepuk tangan. Alhamdulillah. Tak dongano sehat ngetutno terus nggih. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking sapu. Sapa punden? Sopo punden Abah Solikin matur sembah nuwun. Ugi saking Yuk. saking Iki teko maneh grup tim pedhot jalur langit kaji suwun sampun rawuh to mriki sugeng dalu. Jalur langit matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro kaji Jarwo kaji Roni ingkang sampun rawuh Tim ya. Kopior Setro matur sembah nuwun saking Langkar Santri Saunggaling. Ugi saking Montan Sari Cinta Damai matur sembah nuwun. Jatim sugeng dalu. Tranjatim penggemar yang tuh di balik layar Tim pokoknya. Sabu DP sampun ten wingi. Nggih, saking Sabu Kelut nggih wonten iki hadir. Saking Balung Panggang. Sinten iki Kaji Jamian. Kaji Jamian Nggih, silakan. Bos Bekecot. Nggih. Nggih, saking Blinda apa? Suin nggih. Yuk yuk. Dalu menika padatan saben bedayan Sekar Sari serba serbi monggo diwiwiti sesarengan duo Bekecot Ngiler. Iki ana sing kari Bapak kula Suyanto sugeng dalu. Bapak sinten? Bapak kula Suyanto sugeng dalu. Oh, iya. Ana sing kari. Ayo, mbok wek. Nggih langsung kemawon untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Adis Bagaswari dan Ning Bella Firmansyah. Oke, mboten supe dalam maturaken kagem Abah Didi. Sugeng dalu. Ingkang kagungan bunga ria. Oke, Umi Balung Mojo, Umi Genti.
Luming. Kairingan Mbak Bella kali Mbak Adis sembah nuwun. Nggih. Di belakang Ning Adis. Akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Rani Asmara dan Ning Dias Aprilia. Masih bersama Bedayan Serba Serbi. Mbak Rani dan Mbak Dias. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Kumala dan Ning Kiki Amelia. Gunung Cumpa, Ning Sanana Disco dan Ning Nyantika Dimasari. Dia juga pelantun tebang-tebang manis campur sari Budi Wijaya. Walang
jenengan sampun pala kekek kakek melekan dadi ketek. Nggih. Ning Marsha Aulia Ya. dan ning Yuni Suyanto. Nangkir sore nangkir sing ditakdir kodhonge kloso esuk mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa tangi polan kali arep nyabrang gak nuwate tan kemati kulan kemati yen tak timbang padha abete sok nangkir sore nangkir sing ditakar godhonge jati esuk mikir sore mikir sing dipikir manasno ati. Redek kata jenengan sami sesarengan Mbak Marsha, Mbak Yuni. Dilajengaken Ning Wikum dan ning Rizky peranan-peranan penting Budi Wijaya bersama Ibu Ardi. Oh. Bener konek jaman ketenang aja esok nate beduk dandang apa salah duku cilik-cilik andang apa bisa laku terima-timi ya mas putih sarang nanek raja samong sesarengan Mbak Rizky kali Mbak Fikum. Pengereman asri Budi Wijaya ning Reni Ananta ning Marimas Sudarto. Iya. Ayame kuning-kuning ayame yen nuju disanding jangan cari belo
Budi Wijaya, ning Susan Warsono, ning Titin Subayu. Keiringan gending cekul. Segera hadir pemain sinetron yang booming di channel-channel YouTube, snack video dan TikTok. Pemain sinetron yang pertama ning Endang Sukentun dalam sinetron Anak Kecil. Ning Sartini dalam sinetron Ganteng-ganteng Sri Gila. Sami sakniki pungkasane gending Jula Juli nonstop kairing senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan, Neng Mary Mojosari, Neng Irma Arifin Jombang.
kula dalam ludruk Budi Wijaya kanthi pedayan serba serbi. Yuk. Nggih. Langsung kemauan diwiwiti sesarengan all artise Budi Wijaya. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang sumangga Mas. Jot. Sapu sapa punden. Wis mulya kowe malah gandeng wong lanang liya. Kula sugeng dalu bojoku malah beblajani apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu senadyan napa jroning ati ragu wawa aku kudu ngelilani lilo atiku wis lilo nanging batinku gloro nanging sepi namanya matur sepanuwun sowane warga dalem tim medhot salur langit DKI Suun ugi Sipamyor Sentro Bapak Kaji Sarwa Bapak Kaji Roni kang sampun rawuh wis kanthi delok katika nanging kowe
bareng saiki wis mulya kowe malah gandeng wong lanang liya Tidak mami Orang nyono orang iyo Kowe medhok apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu senadyan abot jroning ati ragu bawa aku kudu nglilati Lilo hatiku wis lilo Nanging batinku Nanging aku ragu Lila sampun kairing katur jenengan sami. Aku iki Lila Mbak Inga. Sugeng rawuh Mas Taki Mofatu.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Mas kula teni rek. Sembah nuwun. Menika kala wau pasugatan bedayan Sekarsari serba serbi ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih yuk. Wara-wara informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosso. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inga Wijaya ngaturaken sugeng talulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.